Gusti Allah ngutus malaikat Jibril. Ya Jibril ta'ali, he Jibril reneo sampean tak utus. Akhirnya malaikat Jibril nyampe Gusti Allah tanpa Gusti limadza sami nawatu aku wis midanget aku manut kalian jenengan sampean tak kongkon medhuk nang bumi jumuh lemai bumi. Akhirnya malaikat Jibril medhuk sedep mancep nang bumi terus taren nang bumi aku dikongkon Gusti Allah kon jumuh lemai sampean. Yo ngalah bil Jibril sampean apa mesakne aku lho bil. Masa di dagingmu kok jumuh aku kaya loro. Nah akhirnya malaikat Jibril mesakne munggah malih nang Gusti Allah Gusti aku mesakne bumi lek dagingnya tak jumuh ya loro Gusti. Wis ngario akhirnya nyeluk malaikat Israfil sing anu tukang sebulan kok lho kados warnokat nih tukang sebulan. Nah ini celoke Israfil tangan reneo sampean tak kongkon madhuk nang bumi jumuk lemah akhirnya madhep nang bumi. Nah niki ceritane padha karo malaikat Jibril dadak negosiasi akhirnya mesane balik malih ke Gusti Allah. Nah terus akhirnya sing terakhir nih Gusti Allah nimbali malaikat pencabut nyawa. Namanya sinten? Israil. Ya Israil ta'ali sampai muduna yang bumi tak kongkon jumuk lemah. Akhirnya Israil mandap tanpa basa-basi